Halo. Iki saiki aku arep pamer ukulele. Ukulele gayane pangestean sing untuk mereke Wiganto ya kan. Iki ukulele iki senar telu. Ukulele senar telu iki customane ya pangestean. Pesenane seorang pelanggan yang berdomisili di Jawa Barat, buat asli ngendi, supaya alamat ngirimane kono. Iki sebenarnya wong iki pengennya gitar, main gitar. Nah, iki aku gak iso main gitar, tak setem standar. Ya. Iki bahannya full manggo, depannya manggo, ya, samping juga manggo, ya, belakang juga manggo. Terus stangnya kayak maoni ya, ini kayak maoni ini. Ini belakang hitam, ini lapis. Terakhirnya pakai chrome kan, maoni finishingnya glossy ya kan, ini glossy. Buatnya pakai sono, gamenya juga sono tanpa baut. Terus frete gawe stainless. Nah, ini modelnya konsep long neck iki. Konsep long neck iki, konsep long neck iki bodine konsep tapi stangnya dawa. Bodine konsep, stangnya pakai stang tenor. Yang jelas iki suaranya beda. Suaranya beda lek karo sing short neck sing standar. Terus suaranya dijajal ya suaranya. Kita sedang keroncong. Tapi E B G. Suaranya kayak ngono kuwi. Monggo lek dulur-dulur berkenan siap custom pakai alat musik. Set keroncong juga bisa. Terima kasih.